Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah. Ayo sinau bareng ing babagan aksara Jawa. Aksara Jawa utawa aksara carakan utawa aksara denta wiyan jana. Aksara kang unine kabeh isih A. Hana caraka, data sawala, pada jayanya, maga batanga. Cacahe ana 20. Tulisane pancen nganggo A kabeh, nanging anggone maca nganggo O. Hana caraka, data sawala, pada jayanya, maga batanga. Kepriye carane nulis aksara Jawa? Ayo, kabeh padha nyemak. Bu Guru arep ngajari carane nulis aksara Jawa sing bener. Mengko yen kabeh wis padha ngerti, enggal njupuk buku tulise lan padha gladhen nulis dhewe-dhewe. Ya wis, ora usah suwe-suwe maneh. Ayo diwiwiti. Aksara H. Kaya ngono kuwi ya, Cah. Sikile ning ngarep 1, ning mburi 2. Banjur no, ana mendile cilik ning tengah, banjur diwenehi sikil mburi. Co, menile ning jero, terus nang kono ana cucuke. Ro, iki aksara kang gampang dieling-eling. Ko, mirip kaya H nanging ana menile. Banjur aksara Do, DA, Do. Menile ning jaba banjur diwenehi sikil. To, Cah, to modele kaya ngono kuwi. So, menile ning jero, Cah. Menile ning jero. Wo, coba digatekne modele wo kaya ngono kuwi. Lo, walikane aksara H. Po, iki padha karo ro. PA, po, padha karo ro, gampang dieling-eling. Do, lah iki Cah rada angel tapi iso disinaoni. Jo, jo ngono kuwi ya Cah, coba digatekne. Yo, kaya ro nanging sikile 3. Nyo, coba digatekne nyo Cah. Carane nulis ngono kuwi. Sateruse ya iku aksara mo. Aksara mo, nah Cah, aksara mo ngono kuwi Cah. Go. Go mirip kaya aksara Latin M. Banjur bo ngono kuwi Cah. To, THA, to. Ana ene ning tengah. Lan sing pungkasan ya iku aksara ngo. Supaya luwih menak anggone sinau, gampang anggone sinau diwenehi aksara Latin H, no, co, ro, ko. Do, to, so, wo, lo. Po, do, DHA ya. Jo, yo, nyo. Mo, go, bo, to, THA. Lan sing pungkasan ngo. Kepriye bocah-bocah? Gak gampang banget to nulis aksara Jawa kuwi? Sinau kuwi ora usah wedi salah. Sing penting gelem nyoba lan latihan. Supaya kabeh padha semangat, ayo nembang bebarengan. Tembange tiup lilinya, nanging lirike diganti aksara Jawa H nganti ngo. Bisa ya? 1, 2, 3. H,
Hana caraka Datasawala Pada jaya nyama kebatango aksara Jawa ayo dijaga. Tetap semangat.